Aluwung pejah gesang kula aturaken wonten negari Ngamarta. Tegesipun nawi Paduka mboten maringaken pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Kula suwun kanthi sae-sae mboten dipun paringaken, kula nyuwun mapunten. Paripaksa kedah kula rebat sarana peksa. Agengipun kedah sarana perang kula mboten badhe miris sabab bakal nyumurupi muncrating Marus Dewaji. Jaja muntampir kinetap duka yayasinipe Litra kocak ngundarandir Hitep nyomangolon coko wadanani rombranang ing Werkudara apa Wangsulana Dimas talinganing pun Kakang Brebeg krungu swaraning Nalindra iki ya menenga wangsulane Hamsa wonten dawuh lho menika Raden Werkudara ingkang paring dawuh ya pancen mangkono yen kowe nembung pustaka Jamus Kelima Sada mara rungokno kang dadi dawuhku yen kowe nembung karo Puntadewa kleru lho klentu dos pundi merga wis ana sesasi iki sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada dudu Puntadewa. Lho, sanes nuwun Ngamarta dudu. Lah sinten? Aku sing duweni. Raden Werkudara ingkang gadah. Ya pancen mengkono. Lan nalika semana kowe ngandhake arep tok tuku pira wae manut senengku ora karu-karuan wis tak iderke ning pasar 3 dina iki ora payu. Estu napa? Ya tenan. Menawi ngaten pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun sade pancen arep tak dol. Lajeng reginipun pinten Raden? Kula triparing dawuh, kula bayar kenceng. Menawi 100 kula bayar 150, 200 kula bayar 250, 300 kula bayar 350. Menika watak kula. Watak kula menika menawi tumbas kula luwi, nek bayar rombongan kula longi.